Ayo. Caritane. Caritane wong seneng tunggal sabale. Caritane lungguh jejer sabendinane. Dolan nggon aku ta ning Solo kae. Kapan to? Hah? Sing endi to? Alah kae lho omah. Belakang masjid. Cak Diken sing kula tak dolani mriko ki lemu iki rumangsaku. Oh, pancen dhisik lemu. Lemu. Lah nggih. Niki kok beda ya? Lah iki wis mega umur. Omahku mburi masjid kae lho sing tingkat telu kan. Oh, sing tingkat niku. Sing kocone riben ngarep kae nggonku. Oh, ngarep ana anu mobil. Mobil? Nggonku. Oh, ngono. Ya
Nangger esuk terus ada tamu, ya iki. Oh, tegese. Ya maklar hotel iki. Ada kamar. Wah, malah hafal kowe. Hafal kowe. Lah kula kan tiang magetan to. Hafal kowe tak golek kamar sak iki. Sampun Mbak Ambar. Matur nuwun Mbak Ambar. Wah, Jan. Ya wong kaya ngono dadi ya joget ya semangat. Paribasan wong mangan ngono pedes. Nah, asine entuk pedese entuk. Nyenyeger awak ngono kae sing diarani. Sak menika anu emplek-emplek ketepu Mbak Rus melawan Mas Giyarto. Terus sing ngakon Mbak Rus sing maksudi Mas Giyarto. Nah, cocok. Istirahat sih. Nggih, iki nek dienggo kur kok ora patut. Mboten nggih kan duet lanang wedok ngeten pun leres nggih. Iki jek dirsake Pak Sumarno mau. Monggo Mbak. Mbak Rus, monggo Pak Giyarto bareng siap-siap buka celuk. Kurang siji truk. Piye? Janti mati. Oh, orang. Ah, pon dipatekke maneh-maneh.
Tur niki pomo diterus-terus ke iso ngentekke jam le lagu niki, Pak. Bapak mati pisan ngono. Niki pesemon kok Mas Garing. Nggih, Pak. Wong wadon tansah ngilingke karo sing lanang. Ngaten nggih. Ning kita sing lanang bergudul dilingi ra gelem. Niku wateke wong lanang pancen ngoten niku. Nggih, mula aja kaya ngono kuwi. Mula sak omah kudu sing padha-padha. Nggih. Mat sinamadan. Lah pancen niku pun napa kudu saling mengingatkan. Leres. Pendamping. Mong kinemong. Nggih, leres. Aja sing lanang golek menangi dhewe. Sing wedok aja golek menangi dhewe. Ah, contone kaya aku hidup damai. Mergo ora golek menangi dhewe. Kowe rasa mulai entuk nyimut kuwi. Kowe iki ora perkarane ora perkara sadar, kowe iki pancen mergone apa? Apa? Wedi. Ya ora, ya tetep keluargaku adalah surgaku. Nah, kuwi penting. Itu harus bagi dibuat pedoman seumur hidup. Nah, iya, itu. Okay. Saiki ayo yang telatah Banyuwangi. Oke. Okay. Iki Pak Lili Prastio. Ngersaken gelang alit. Lagon menika katros daya pasien pengobatan alternatif enggal waras. Amin. Jalan Pandu nomor 27 RT 02 RW 02. Amin. Kelurahan Tambran, Magetan Kota. Weh, pengobatan alternatif nggih. Nggih, Pak Lili. Banyuwangi. Loh, nggih, Pak. Gelang alit. Banyuwangen gelang alit. Ingkang ngasto sinten Rama? Sapa ya iki? Apa anu iki? Indah. Oh ya Indah. Pak Indah. Nih. Wah, yen iki banyu mbeng iki. Banyu apa? Banyu mbeng iki ora iso miring. Ora kok jeneng aku ngomong jenenge Mbak Indah iki ora balik iki. Nggih. Apa-apa iso. Wes, iki apa-apa dipangan pokoke banyu. Big is beautiful. Big is beautiful. Lemu itu indah. Pak buruk. Tak kira lindu. Nyanya. Iki mikir ana. Ya. Gelang alit Mbak Endah. Ije. Gagrak Banyuwangen. Bawa ya? Ya, bawa niki mumpung enek pakare bawa. Oh nggih, tak bikin. Membiat mayon paman suarane gandeng pelambiangan nyerambiai tukang kluncinge Banyuwangi. Aku kaget tenan aku. Aku yo kaget. Aku kowe ngerti iki, lu nganti kepoyo. Kepoyo iki lho tak delok. Kepoyo iki lho kaget. Lho ngono kok kepoyo kok laporan iki kok nadai wae. Wong ciri khas Banyuwangi kok. Oh, iya. Lah iya. Kepoyo tadi kaya tindo bocor. Jadi ngerangin. Banyu. Wangi. Kulon gunung wetan segoro. Mari. Wes, wes. Ngopo kowe?
ora urung kan nabrak aku kok. Kan kelihat lihat belambiangan belambiangan ojo India ku melaring gemelaring gemelaring taman sari nusantara. Iki mau kuwi swara loro apa swara rusak? Swara siji ya. Suara rusak apa suara gedhek? Sing mesake iki Om Anom. Ngendi kok watuk? Terus kowe ngetak kowe mau dadi malah dadi kepingkel-pingkel. Mari malah. Oh, kok mari. Terapi kok. Yo. Yo. Joget ning nonton kancane. Nek apa nek? Motoku diculak karo dene. Eh, ya aja kaya ngono lho, Mas. Sing salah dudu sing nyulek, sing salah ndekek moto sak gonggon. Lho kok aku ndekek moto sak gonggon? Dadi samplok ki endo. Berarti matamu wis rawas. Oh, berarti aku sing salah. Ya ngono. Tak terusno le. Iya le. Sing trimo ora aku. Sing trimo sing joget. Sing rat. Sing ngomong ki piye? Sing ora trimo. Sing trimo. Sing ora trimo aku. Sing ora trimo ngono jane. Eh, wis aja kakean omong. Kowe iki sih terapi ya, Le. Wong ati karo pikiran karo cangkem ki rapas kowe iki. Lah iya, sing ora trimo sing ngomong aku. Sing ngomong kowe sapa? Ya iku tak SMS. Yo wis ke lendi mati. Mbat-mbaten suarane ya te. Lagi bagianku joget, ora bagianmu. Cak. Kaidane bosok. Eh. Yene ora nganggo kasar-kasar ngono kuwi. Tas jatahe awake dhewe ya. Ya jatah awake dhewe rasa nganggo didoni. Ayo nembang. Nyoh, cekelen, cekelen. Amen dia mio. Yo senengi. As. Makan ingat pati.
Ngopo kowe malah ngomong-ngomong karo bojoku? Ngopo niku? Rih. Iki ra duwe sungkan, ra duwe perasaan. Eman-eman piye? Ya wes saiki ning kene Mas Dikin ning kono karo bojone aku karo Mas Gareng Kenti. Ngono ya Mas? Aku joget to ke di mana aku nyedak bojomu. Lah iya, wis men kowe duduk manis apa ning gone bojomu, aku tak karo Mas Gareng. Sing terakhir iki. Sing terakhir. Wis tau kowe kowe iki larane engko tak tukoke kursi roda. Aja lho. Wah, gen seneng. Lah iya sing seneng aja kursi roda, kursi sing nganggo blegenduk kowe mrene pribadi. Oh, seneng. Bandoso. Ora kursi roda. Kok kowe iki kok berburuk sangka to? Kursi sing nganggo diukir-ukir nganti blendruk ngono kae lho. Oh. Kok cer kare berburuk sangka. Kursi roda dadi kowe ngene gen iso. Aja kaya ngono. Berarti nganggo jubah. Oh. Joget berdua. Wes kelaku. Semene lawase. Masalah moralitas. Aduh, moralmu ning ditonton wong semene kae itu lho. Etikamu di mana? Aku rumahku aku sedan karo edara iku sedan sofa. Enak banget to, nganti keturun. Lah ngene iki kan aku dadi isih dipermalukan di hadapan orang kayak gitu. Gini. Harusnya loh Mas, harusnya. Wong ngadeke wong aman. Sebagai wong lanang sing iso menjunjung tinggi harkat dan martabat saya sebagai wanita. Lah kuwi wong liya yen kowe kon menjunjung tinggi ku piye? Nyawang wis semlengeren kok. Mikir. Ayo. Mandiane yo yo seneng ati. Ketemu op. Apa? Lah yo joget. Awang iki rekai koyo apa jogete jago ke kiter babon. Oh. Lah kok jago kepethuk jago iki. Telabungan kok piye? Ayo. Mandane yo. Mandane yo. Yo senenge ati. Ayo de. Terima lu ngatasi tangane garapan Solo iso garap. Iki saged kompak mergi enten sing ngabani, Pak. Sopo? Adine Bayu. Kondakter iki mau. Kondaktere. Le, dipenake ya, Le. Jos. Aku anggere magetan kae. Jenenge sapa, Mas? Jenenge sapa? Alfian Ronaldo. Alfian Ronaldo. Kayak anak lanang e mesti nunggoni aku kok. Kowe adekmu ya, tunggal mbok. Kok adekmu? Adekmu tunggal mbok. Oh, ini bocah kene. Oh, itu adekmu. Tuh. Penggemar setia. Penggemar setia. Menapa malih Mas Petro? Nggih, nggih. Kathah tunggilipun. Caping gundung jenggleng. Nah. Ayo. Mau sup Sudarsono wau. Nggih. Saiki lokal. Lokal, Pak. Nggih. Sinten wonten Mbak Bintari? Lokal Bintari dereng Mbak Bintari. Kari milih lokal apa interlokal? Oh Bintari, nggih. Mbak Bintari. Bintari. Yo Bintari, Bintari. Kita panggil Mbak Bintari untuk naik ke atas pentas. Iya. Monggo monggo Mbak Bintari. Bintang brikti. Kulare ora kompak karo aku ya lagi. Kene joget ora dikendangi lho. Enake ra jamal. Tak
dung dung lho. Kuwi cara dung tak dung dung. Kendangane kendangan wong ciblon kae. Okay. Dewe. Ciblon. Dewe ne. Ya. Wah, jan Mbak Bintari cecer karo binatang. Aku binatangnya aku, binatangnya aku. Mau dicedaki nyamuk, nyamuk. Binatangnya aku. Nyamuk. Cak sabar, cak sabar, cak. Ojo ngono kuwi emosi tutup, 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 tutup. Sabar. Krek cangkeme. Sabar to, cak. Mbak, Mbak, Mbak. Wah, pira guna iku mlipir. Ayo. Muga Gusti ngijabahi ya. Buatan pingin sehat kok Pak Caping Gunung sing jengleng gareng lho kowe pemerintah iki kowe rasamu kapten yo kok ramane panop sing kudu pemerintah ora kowe kok ya nggih sing jengleng Mas Gareng yo mudaro we mudaro yo iki trimo perintah atasan kok endah duduk eh sik sing akon sapa sapa sing akon ya, kudune aku kan manut instruksi. Aduh, maaf, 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 maaf. Rasido. Datangi perintah. Sapa sing linggih terus muga-muga ora iso ngadeg. Mudhar. Yo. Tambahan lem kowe. Kowe jaruk tambahan lem. Kan urung diperintah sapa sing jenggleng, kowe apa aku? Kok kowe mau urang jenggleng? Lah gobokmu urang rungokke to apa? Piye? Yen sing dikon joget ki sapa? Aku. Kok kowe to? Lah kowe ngapa ning kono? Lah ngapa? Tak idoni. Eh, gobong iki. Gobong kowe. Lah aku iki dinonekke yo, Mbak. Wong kok joget pak anom kok kowe. Kok idoni-idonan to? Ya wis ben aku yo didoni tak idoni terus kowe. Wis purung mau. Hah? Wis purung. Lho luwes ana lho. Wis didoni purung. Rawani. Oh, arep tak idoni yo. Mambu ki wong ngro klebon kopi yo. Wah, obo kopi. Biasane aku muni ngene terus kopine teko lho biasane. Sampun kadah lho, Bang. Nggih. Nyuwun kopi to dipun maringi sianida. Weh, ampun, Pak. Yo. Yen mamat jeng. Lah kok didokne mriku to? Watuk. Mangkar. Janar. Eh, kok gak ditabu ya? Gawe ujug-ujug kok. Kowe ngerti ragel lho. Iki pikir kaya Mbak Mbak Pitari. Kowe mau gawe kaget aku deloken iki dodoku deg-degan. Deg-degan ora? Demen kabeh, kabeh. Deg-degan ora nek ngene iki. Saiki malah aku sing deg-degan iki. Kowe kowe ra macam-macam karo Endah. Senengane aku wis dipasrahi karo bojone. Lek ngantek Endah enek apa-apa ning dalan kaploken. Dadi kowe arepe kowe kok bojone Endah kok percaya karo kowe. Lho wong bojomu dhewe ora percaya karo kowe kok. Ya ning aku lek kancane bojone Endah. Ora iso.
so, kowe pas yo kancane apa mesti dipercaya? Oh malah justru sing percaya karo aku. Ora karo. Lah, iki mosok mikir ning kene. Oh, toh. Ah, emang tangan kok ya mbok remet. Kok kurang ajar kok ngene. Eh, aku dipercaya karo bojone Bintari. Lho pin dijotos piye? Lho kabeh-kabeh kok percaya karo kowe lho. Kok iso? Apa kok percaya kowe berarti bojone Bintari ya ora tau nonton wayang kulit kok percaya karo kowe? Lho Mas Teki percaya karo aku. Mas e sapa? Mas Teki bojone Mas Bintari, Mbak Bintari. Wis ora usah omong yo, Ken. Timbangane kebacut sekalor kowe. Kowe apa? Ngomong apa kowe? Kowe ngomong apa? Ngomong apa? Tak prok pisan. Loh, ngomong neh. Ngomong neh. Sing ngomong dudu aku. Iki sing bisi malaikat iki. Lah iki kan tekan po kiwa. Kiwa. Man roko kowe. Kok dikini tengen kok. Aku tengen mana? Kowe rung tak gebatin aku semudeng karepmu. Oh, saka tengen ati. Dut, nun. Wagen teko dut, nun. Mas Gareng, mau rak jengkleng Mbak Bintari. Ya to nganti ping pindho. Aku ya pengen mbok jengkleng no. Aku jengklengen to, Mas. Mas. Aku jengklengen. Bagian aku ndak ora Mas Gareng aku mah. Aku jenglengen, Mas. Oh, dadi kowe min jauh di jengleng. Heeh. Aku ya malah aku ya. Aku jenglengen to, Mas. Mas aku jenglengen, Mas. Mas. Jenglengen to, Mas. Mas. Lho. Lho apa kok? Kene. Lho apa? Kaya nemu batang ning dalan tak butol plastik kene. Padha lanang yo njaluk jengleng. Ganti aku kene lho Mas, aku pengen ngrasake jenglenganmu Mas. Ora iso ngono wong jenenge iki saranane. Lho, iki palilah panjenengan nek ora percaya. Kula nak pengen dijengleng pareng nggih, Mas gak Mas Petro. Oh lho itu. Aku jenglengen Mas. Jenengan pun tegel, Pak. Nek jenglenge ora ndara kaya lombok tumpang tahu. Mas, bibar mamis Mas Petro kula. Iman mana itu? Ah, ereng, jangan begege. Aku kan, aku cuma ganteng, cuma ganteng. Ya, begege aku danan. Aku lah omong tau guyangan, aja ditutup. Rawurung ya sobo tekan gini gitu. Iya mbak. Mentol ke? Oh, jenglengnya dalaras. Jenglengnya dalaras mentol. So mentol kan? Enggak, ngono aku gak mentol. Ya ampun ti. Iya? Aku karo kau yang ngono, aku gila kan? Aku. Reng, nyangano gila rusak kita gila makan. Bisa kelasane. Timbangan beda mentol aku murah mah. Marah Suti, loro sekat kena untung. Pak Anomi jari serak malah kau ngelakuin lurus. Iya, serak lho, gue jangan-jangan. Ya, dikin nih jantan-jantan. Dikin ke... Kayak orang ayu sih gue payung. Ya, lek gue orang gelem, samian. Mugi-mugi Gusti ngijabahi. Hey, hey, hey.
randuwe aturan. Ora patut dadi tuntunan. Pertunjukan itu merupakan gerakan etika. Lah ngene iki jelas tidak mengandung etika. Isin. Melecehkan kita sebagai wanita. Kuwi aja mbok pasno ngene. Aja mbok tung ning ngene. Iki ora tak tungke ngatung dhewe. Madhepe. Madhepe. Ya, aja ning ngarep madhepe rono. Ya, oke. Ah ya, madhepe rono. Ayo. Tak tung tak ning. Bodoh. Sing oleh rono iku ora mung rai dene iki ne melu rono. Iki mau? Heeh. Ora melu to? Ora melu iki mulai tidur. Ayo nderek. Piye? Walaupun iki dihadepke rene, dinyunyuk-nyunyuke ning blasrah krasa apa-apa. Mung lagi keri. Lah ya wong iki kondisi istirahat di tempat kok. Dadi balik. Indah ning kono. Ah, kowe ning kene, Reng. Ah, kene bentari kene. Ah. Tak tung tak nono nanting ning ning ning. Loh, kok separuh rono separuh rene? Bayangke kono ning sing kena kene. Aduh keterbatan panas kok terus juru arep mabuk eleke dhewe wahing kok wahing to tau lho kancaku dagelan Pak Nasrin Banyuwangi ngono wahing langsung mati Pak Nasrin kancaku ning ndi ning Banyuwangi kono oh Banyuwangi wong ge magetan kok iki magetan malah sing ngelokke mati iki. Awenya ya. Dolanan nyawa ya. Engke senengane dolanan nyawa, wong wahing kok malah dipatekke. Wahing itu sesuatu yang istimewa. Oke, tapi wahing itu sesuatu yang istimewa. Kok iso? Apa tak katakan sesuatu yang istimewa? Mergo wong wahing kuwi mesti ora iso melek. Ayo, kowe tahu wahing melek ora iso, mesti wahing merem mripate. Lah, ora ana wahing. Mentel kae wis praktekno, wis ora percaya irungmu sogok tabu kenong ngene. Jeneng wahing. Tabu kenong. Wong ki alami kene medis kok le. Ya, sing kon lungguh sapa? Sing kon lungguh sapa? Ora ana wis sembrol ngedek. Ngedek. Tidak ada perintah untuk duduk. Pak, niku pripun? Lungguh. Nggih, Mas Diki ya lungguh dari podo. Ayo, kau. Aku tak lungguh. Ayo, Mbak Indah ya lungguh. Ayo. Monggo, kontes parian. Wit saking ing ing. Wes, sing lungguh agi telu kurang siji. Sapa? Kurang siji Samgong. Oh, pawahan kertu. Sabgo. Monggo Mbak Pita. Nenno. Tuku ketan ning Surabaya. Kabupaten Magetan kebak budaya. Semua mengakui pancen bener. Nggih, Mbak, bener. Bocah iki ora tau dolan. Pitai ratau dolan. Lah ngopo? Oh, Magetan kebak budaya lah, Bu Slamet, Bu Heri, Bu Agus ning ndi manggone. Budaya tegese kabudayaan. Ah, omong kabudayan, wong budaya kok. Budaya anake bawa bojone Pak Doyo kok. Ayo. Sirahe wis sentet dadi bingung. Disiye, Mbak. Mbak Ambar. No. Ana macan gawe ana macan gawe kacamata
Kabupaten Magetan kebak pariwisata. Iya. Menang go gamelan dhewe ambar iki. Lah niki kalih maca dadi bingung sing damelne. Gawe ukara kok angel, kaya usaha nyewake taruh. Kira. Maksudnya? Ya iki. Ini Mbak Ambar to. Ayo. Mbak Ayu. Gethuk Utri. Dicampur ketan. Bapak Sumantri pengayom Magetan. Sip, terima kasih. Besok jari anyar neh ibarat. Bring sedapur. Yo Mbak Lis. Yo Bu Bangkit. Dolan ngitam jajane kembang. Terus Bumi Magetan saya ngumandang. Alhamdulillah saya mandang Bumi Magetan. Wis, ngomong ngendikane Pak Anom pas sesuk jari anyar pring sedapur. Sesuk yo anyar dikin dapure kaya pring. Pring sedapur iku jenis jenis ini lho batik. Batik Magetan iki. Lah kowe iki lha ya dapure kaya pring. Pring iki dadi gedhek, dadi rai gedhek kowe iki. Cek, sebentar. Ini perlu pembelaan nih. Kowe ngandakne aku rai gedhek. Apa pernah aku tahu nguji wani kowe? Apa pernah aku golek duit saka kowe? Apa pernah? Ngomong-ngomong rai gedhek iki lho. Kowe iki raimu gedhek apa ora? Ora. Ora ya wis. Kok nesu lho kowe nyedake umur apa piye? Ning aku domongne rai gedhek. Iya. Lah iya apa ora? Ora. Ora ya wis. Oh, dadi? Ya wis rasa nesu. Ora nesu, aja nesu. Kuwi malah itu wae. Tukar padu kuwi bumbune kerep ketemu sanding berdua, mulane kowe cedak Omas Gareng wae. Aja sok nesu, nesu kuwi marake cepet lara. Kowe meneng dilok ke apa wong kuwi meneng kowe lak deksek. Malah. Lanjut. Yo Mbak Rosyati. Maem roti. Ngunjuke serbet. Bapak Sumantri pangarsa kang hebat. Alhamdulillah. Bagus, hebat. Lanjut. Ibu kita dari sini. Monggo. Jadah ketan. Apa iki? Jadah ketan. Wes jadah ketan apa ora semlengeren gitu. Banggur karo kemarin Satpol PP. Dicampur telo. Masyarakat Magetan. Manggih bagyo mulia. Amin. Ora arep ketemu bagyo mulia kok petenge gedhelen piye. Wis ketan jadah telo kemalan badokan ya. Ayo. Ki. Yo. Fahmiyatin. Ngombe tegan. Yang kita aja dilokke tabak arpar. Karo merem warga Magetan mugi tansah ayem tentrem. Amin. Ah, sinten ale? Ki Mbak Esti. Ah, takai Mbak Esti. Maca Quran. Ora arep takai ya. Karo ngombe es. Ya. Kota Magetan mugi tambah sukses. Amin. Ngetan Bali ngulon wong bingung. Tuh parikan eh. Mboten wong bingung apa? Turahan ketan di pangan Gareng umum. Wek biasa. Oh, dapur spring iki.
Mbak Bintari. Kula nggih, Pak. Nggih. Obat kuat. Direk, direk. Rupane ireng. Wis kulino. Kok kulino piye to, Mas? Kulino ngombe aja. Pejabate semangat, rakyate seneng. Amin. Mbak Indah. Gethok lindri. Dicampur ketan. Kok pedok Mbak Bintari. Apa? Mas Gareng kelametan. Lah wong kuwi udud kok. Kontereng, ayo, parian. Lho, ajeng bales ngoten. Parian, heeh, arepmu. Lho pancen kula nggih kelametan tenan lho, Pak. Ajeng kula bales pripun? Ya bales, bales. Oke, oke, oke. Mikir, mikir. Mikir, tak bales. Gureh teri. Gureh teri. Napa, Pak? Terus napa? Oh, lah. Ah, eh, kene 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 kene. Gureh teri, gureh kereneng. Kereneng. Mbak Bintari. Mbak Bintari. Aku seneng. Heeh. Apa? Bales sing aku. Bales sing Indah. Oh iya, waras. Waras. Gawene umuk. Cedak Indah laras, hawane sumuk. Bales, bales, bales. Tengkleng. Tengkleng. Heeh. Kok bantul. Yo. Durung tak jengkleng, kok wis mumbul-mumbul. Eh, waras. Terus gulung-gulung. Terus duwe bojo Indah laras, aku bingung. Bingung apa? Golek mayar, golek pengaron sing gedhi wae kae banyu. Dikum. Kayak lo jiting, kayak biting. Oh iki. Kaya golek ban bocor. Ya. Bikin sih. Wah, cak bikin. Anak lanang bikin ya. Wah, ruparian kan. Ah. Anak lanang. Ketek. Mangani gruyu. Najan rai gedek. Bojone ayu. Wong tek kok dek. Wong tek kok dek. Kowe kudune ro nek ogi, nek ogi yo, nek ayu ki yo. Ombe badek. Bodrek ngono lho, badeke apa to, Mas? Bodrek. Nah. Ombe bodrek. Drek dicampur tahu. Najan rai gedek ning bojone ayu. Ya nek kuwi cocok omong kok. Jadi luwih anune HP. Pripun? Sambel mledek. Ah. Muga-muga. Parian ora parian kok. Nanu nanu. Panas udan haleng-haleng cape. Langsung langgam. Yeah.
Matur sembah nuwun sampun ngatur. Matur nuwun Mbak Bin. Aduh, tuan rumah anggere nembang ini sampe nang ayem kula. Nggih. Nggih. Mas Galeng. Dud. Genti aku arep anu pona aku wedo iki. Nggih. Bumbu sing melek mesake sik timur. Gendhok Rukmini. Gendhok Vita. Oh, Vita kok gendhok Rukmini. Vita. Ayo nggih kene. Kowe Vita rambut apa Vita kado? Pita lek kowe. Ayo kene nduk. Om Gareng. Kalau Budi ndak laras. Kene-kene, kene. Cahayu. Kene bangku Pakde. Kebar bangku Pakde, Budi ya bangku Pakde. Nah, apa kowe? Kowe njaluk tak bangku apa piye? Lha ngopo? Sok tak bangku kowe. Timbangane iki. Sebab yo wong telu no ora mung. Timbangane kowe dijajal debok. Biar ngedusi aku. Lho kok ngedusi mangku kok ngedusi sing ngedusi dhewe, aku mangku kok. Mbak Pita arep nembang apa nduk? Jineman Sarkara. Hah, sing banter ora sawedi. Jineman Sarkara. Oh, Jineman Sarkara. Ki mangun Sarkara. Jineman Sarkara budek. Lho, sing banter aja wedi. Ayo. Sing banter ayo Jineman. Yeah. Ayo, gedeng pitu, Mas. Diaturke Jineman Sarkara. Matur nuwun ya, Nduk. Wis. Isih dijingkas. Isih dijingkas. Mumpu petuk karo ponakku wedok. Nggih. Suwantene jan, wah, sing gedhe iki SMA ngono wis ora tau sedongo mah. Laris. Laris. Wah, kaya dikene niku SMP pun mboten tau sapa omah. DPO ya kowe. DPO ndase. Ora mungkin aku jadi daftar pencarian orang.
Lah kowe rasa bomah apa golek pangan Yan? Ya golek pangan. Oh ya syukur. Aku umur 9 tahun iki wis golek pangan. Iya ta. Wis dadi niyaga Pak Semono. Niyaga Banyuwangi. Niyaga Banyuwangi. Cek tambah setunggal melin apa ki? Napa Pak? Mbah apa Dok? Tembakangan. Wah. Tembang kangen. Ren. Dibawa tak surpe. Kowe lek ra ngerti men. Duduk. Ido ni kobong. Duduk kok suh duduk. Duduk. Kok duduk kok suh duduk. Ano volume gane Dewita ora ditambahi dadi kumandang. Nggih, Pak. Tembang kangen, Jok. Waya wengi udan krimis ra uwes uwes banyu kang tumetes dadi sasi kang manis wong sedales nang meriah kagum gendut kita. Yeah, matur nuwun ya Dek. Yeah. Wah, jan anu iki suarane pun sae. Leres. Cengkoke sae mung ekspresine sing dereng kecekel. Wis timur. Lah nggih iki njuk kelas 1 SMP. Nyanyi iki lho karo kaya pasrah karo kiwa tengen iki wong tuwek-tuweke do ngopo. Kowe karo. Iya. Nggih, ning dadi seniman sing sarjana ya, Nduk. Apa tetep keseniman sing sarjana iki piye? Kesenimanannya kesekel ning dhewe juga sarjana seni. Amin. Didukung akademike. Ya, walaupun dengan skillnya yang begitu juga didukung sekolahe ngono lho. Iya, wis dibibiti saka otodidak biasane dadi. Amin. Pakde, Pakde, sampean nutupi dalan. Lho, kowe malah kereng karo wong iki lho. Lah aku mesake to bocah kesel selak kepengin lungguh kono malah arisan iki. Kagem Bapak Bupati beserta seluruh pejabat Kota Magetan. Nggih. Wabil khusus Pak Bambang Kusbandono kalian Bapak Sunarto. Nggih. Salam bersama membangun Magetan. Amin. Saking Ki Hari Siswanto. Paguyuban Padang Bulan. Lagune Padang Bulan. Kanthi dipun paringi taliasih 100.000 rupiah kangge Mas Gareng. Amin, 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 amin. Ya. Gareng wayang kulit. Aku jane ora maju. Aku jane ora maju. Lah ngopo kok maju?
Lah wong mau wong kang wayang kulit ngono kok.